Monggo Bapak, pelan-pelan gitu. Posisi dari pembawa kabar baik tetap ada di depan mempelai. Lanjut para pradonga, mempelai pria berhenti dulu. Terus dengan saking ketepian putra pengantin kembar mayang. Abdi cara menika kagem papasran dauping penganten. Adicara cangkekipun kalajengaken dening adicara ingkang sinebat balangan gantal anto lempar sirah. Satus laksananing adicara balangan gantal katemben katindakan dening putra penganten kekalih. Gantal utawi suruh menika lumah lawan korban beda. Dengan begini ketunggal rasane. Mempelai pria maju. Jabat tangan dulu, mungkin jadi mempelai putri. Terus tinggal tanpa tiga prasasat lino kaum suto amarata suka. Putra pengantin putri sigro jawab asma dumateng putra pengantin kakung. Abdi cara menika sebuah pramandha bilih sanget bagipun putra pengantin putri dumateng ingkang garwa. Ingkang kalajengaken dening abdi cara candhaipun nggih abdi cara ingkang winastan Wiji Dadi. Abdi cara Wiji Dadi kawis tinggal putra pengantin kakung midhak ponang hantiga. Tiga utawi endhog pecah sanalika. Abdi cara menika mengkuwerdi bilih ing mangke putra pengantin kekalih sampun mandireng pribadi. Orang saka pangkone wong tuwa minangkani sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, saperlu bangun bali wisma ingkang rantamanipun dipun kanthi dening Ibu para niki Ibu Nani minangka Ibu Panotorias busana pengantin saha panata laksinaning upacara pengantin Gajawi saking kita Surabaya. Ya, kalau sudah dening putra pengantin kakung adicara menika ingkang sinebat junjung derajat ingkang rantamanipun dipun kanthi dening Ibu Parangpara nggih Ibu Nandi. Terus kawis tinggal putra pengantin sarimbit nindakan adicara candhaipun niki adicara ingkang sinebat amargane kang garwa. Adicara menika kanthi mangajab mugi-mugi panjenenganipun gebyur wonten ing babranagum. Adi pengantin saripit ingkang badhe kersa ndungkap wonten ing bale meju pundha. Kinanti dening Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu niki Bapak Yayang utawi Bapak Haziz Hidayat saripun Ibu Isnaini Inara kanthi bombong bembeng berawaning manah ndupi panguningani sangjaning para pinispuh, para pepundhek, para alim ulama, para kadang kalarga ingkang sampun kebadham blabar rawuh wonten ing sasana pahargyan menika. Saperluhan jenengi sarta paring berkah pangestudak tumuju wonten ing sasana panggahan ingkang sampun pinanji kasumanggaken. Adicara sindur bidayang menika kanthi asesanti ing ngarsa sung tulandha turbune tansah anggayani. Terus dinipun putra pengantin saribit sampun ndungkap. Nggih, monggo Bapak Yaya lenggah pinarak duduk di ini ya, duduk di pelaminan. Waktu penjenengan timbang cukup rasanya iki abot sing duwe bapake tegese iki putrane abot sing mangan apa sing kiwa. Alhamdulillah. Yen tak rasa-rasake iki jebule bocah loro iki padha abote. Itu sampun. Mboten saudara dening Ibu Parangpara niki Ibu Nani. Kacar putra wong liya dadi dulur sing dulur tansaya gumelur
Kebasan kacang kawat dili kawat mulya dadi sanak sing sanakan saya sumanda bisa lagi Bapak. saudara sekali dengan nopo ingkang kateben katampi dening putra pengantin putri kanthi bombong-bombong grawaning manas nyuapin tangan kanan nyuapin tangan kiri memegang dagunya Mbak Mirsa dagu bagi nah katanya Gusti putra pengantin sareng ingkang sampun dungkap wonten ing sasana rinengga sasana ingkang rinengga dening Sekar Satama menika badhe setunggal wonten Sekar Moncowarto nggih sampun gantosan sampun Mas tangan kanan nyuapin tangan kiri memegang dadanya Mbak Mas Oki dada jantung hatinya nah ngaten nggih